Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dunia ini makhluk yang bisa mikir itu jelas setan. Terus manusia. Berarti mau iso mikir, ahli ngakali. Terus secara lugat itu ana kelompok ketiga jenenge jin. Jin itu maknane barang sing ra ketok. Paham itu, Pak? Dadi wong sing akale ketutupan jenenge nopo? Majnun, kejinan. Mulane iblis itu ya jin, wong ra ketok. Tapi nak tenggene fikih ora kuliah. Tapi kula nate pireng tenan, kula pireng teng arep kula. Saiki karepe piye? Ngono. Kowe tok assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, ngomong nganggur nganti ngono. Wong semene warahmatullahi tambahi taala pirang-pirang perkarane ben keren. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bari kono balik sing rapati seneng tambah-tambah ning. Assalamualaikum warahmatullahi tambah taala wabarakatuh. Mereka ada mangkel ta'ala ditambah. Itu ya geblek pisan. Wong apa disifati ta'ala kok gak oleh. Sunnah Rasul itu udah ada tambahan ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Ya mau ta'ala. Itu kasus nyata loh dulu itu. Kasusnya Imam Sa'roni yang diceritakan seperti itu. Jadi ada orang mensifati Nabi berlebihan. Setiap sholawat disifati berlebihan. Misalnya, lah sing sitok senengane sholawat sing persis riwayat. Dia sing persis riwayat. Misalnya ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sing sitok ora seneng nyifati Nabi panjang. Ya bener kabeh sifatnya enggak ada yang salah. Terus berdebat, apik endi? Bareng apik endi jare sisi tok, yo apik disifati sing akeh ben ketok seneng Nabi. Sing sitok ora sunah Rasul riwayat ngene iku ora ono bar sing sitok muni sunah Rasul. Lek apik endi nyifati Allah taala mbek ora ya jawab mesti. Mesti apik nyifati kan? Nyifati Allah taala mbek ora apik endi? Apik nyifati. Tapi nambah-nambahi sing ra ono riwayate mbek ra nambahi apik endi? Apik sing ra nambahi. Lah terus kelakuan piye nek wis roh ngene iku? Mane ilmu itu kudu dipikir. Kancane nang fasik hukume piye? Parah. Nah, bina wong fasik. Ape? Lah carane bina ngancani. Nekar saya gitu banyak. Nah, aku tak pikir, Kulo niku pakar usul fikih dadi aku tak sinaoni tenan. Mana gerono wa ingkana dasarin fajar di surat tenan wong elek ya aja kancani. Tapi kok ana khitab nang wong fasik bina. Carane bina ngancani. Berarti ngancani fasik Ini kasus ngaji kula sore wingi wan nagar bil ainil wahid la akbar melihat dengan satu mata iku pi kece. Nah ini saya kenal ana kiai alim kadang ngono nyuwun sewu kiai terkenal wali kok kancane nang fasik-fasik sing gedeng darani ngancani sing seneng darani bina. Sing jelas ndelok dengan mata satu iku akwar iku jenenge kece. Aku delok ya loro-lorone wae. Iku ya iso ngancani iso bina. Delok buktine. Nek sing fasik dadi saleh ya bina. Nek sing saleh dadi fasik, nah ya dadi. Aku wis ndake tak jawab ngono dadi wis cara jenengan sono kiye kok kancane fasik jare terkenal wali kancane fasik. Cara kowe, sarah. Jare sing penggemar, oh iku wali iku bina iku. Nah, dua orang ini pernah tanya saya semua. Aku udah kebetulan alim di bangun loro iku. Jadi raja anggap banyak alim kula wong bingung wong mikir. Wong akwar mandang dengan satu pandangan kenapa? Piye? Entar kok kula tak jawab. Ya delok perkembangane engko nek sing fasik dadi saleh. Bina. Nek sing saleh dadi fasik. Yo kancanan tenan. Padahal ngger kancanan tenan idas tamal halal wal haram gulibal haram. Ngger halal ke haram kumpul mesti sing menang. Haram. Najis mbek suci mesti sing menang najis. Banyu sak gelas, mbok campuri najis dadi najis kabeh. Banyu sak gelas mbok campuri khamr sithik. Nggih dadi haram. Ora iso diwalik khamr sithik tak campuri gelas ben halal banyu. Ya bisa. Angger halal ke haram kumpul menang. Menang haram, menang gede oke. Idas tamal halal wal haram. Walibal haram sing dimenangno sisi kayak Mustafa Kiai, kancanan wong ayu blodor, katokan cekak. Ora kok dibina, berarti Mustafa dakwah. Ora iso halal haram mesti menang haram. Mergo tajune ra seneng Mustafa, Mustafa sing kepikiran. Iku wis mesti dadi wis aku salah. Kira-kira cah iku mulai eling Mustafa to. Caju.
Gak eling kan? Lah Mustafa lali to. Eling, berarti menang di. Menang sing haram, sing kowe sing eling ora. Mulane wong kene wis dake kaya itu kita stamal halal wal haram. Kulo nu sinau mulai usul fikih, kaidah fikih. Dan saya ngomong gini tidak sombong. Dari Imam Saroni, syarat ulama ngumumnon tahu sinau kitab fikih. Jadi jelas sertifikasi itu. Mak aku jadi kudu ngomong. Ora kok dadi ulama maca. Ngene iki saking kula nek arep saking Allah, salah saking kula. Tiap fatwa ning wis suwe banget. Maksudnya salah jenengan apa pengiran elok napa? Salah. Ya dadi masalah domir ngoten nggih seringnya meskipun ma'anas niku Quran niku damel-damel napa? Mudzakkar dijam. Qabla ayat tu nih ya, sedurunge teko sapa? Ya tu, cara nahwu rak domir jamak mudzakkar. Wong akeh ngono ya, Bilqis sak balane. Kulo muslimin hal Islam kabeh. Muslimin hal Islam kabeh. Ora usah muslimin mungkodina nurut kabeh. Toiin toiat. Ora usah toiin ngono wae ora usah. Fali mongko berhak kedhe ingsun akhduhu utawi nangkap. Ya, nak sedap hadal malak utawa akhdul arsy qabla dzalik qabla ityan bil Islam. Ya la ba'da ora kok badal Islam. Maksudnya nak napa? Bilqis iku sedurunge Islam, aku berhak menguasai asete mergo dianggap harbi berarti goni berima. Tapi nak labak dau ora kok sause Islam mergo sekali raja kafir Islam niku hartane ora oleh napa dirang. Kala ngucap sapa ifritun ifrit. Minal jini sang jin, ifrit itu jenenge jin. Jari ini tapi jin niku maknane apa ya ora. Ki namane jin kok. Rata-rata wong maknani jin kan makhluk tertentu atau kelompok tertentu di luar kelompok manusia. Iku jenenge apa? Kalau terang ngeten iki. Di dunia ini makhluk yang bisa mikir itu jelas setan. Suhune berarti mau iso mikir, ahli ngakali. Napa? Setan. Wong cerdas tenan iku, ngakali, pinter ra karo. Terus manusa. Terus secara lugat itu ana kelompok ketiga jenenge jin. Ngono ya. Jin itu maknane barang sing ra ketok. Paham to, Pak ya? Jin itu maknane dadi wong sing akale ketutupan jenenge napa? Majnun, kejinan. Mergo bahasa Arab ku angger janna ya jununan iku maknane angger barang ra ketok iku jenenge jin. Lan angger bengi jare Allah, dawuh Allah falamma janna alaihi lail. Angger ketutupan bengi jenenge janna alaihi lail. Bocah cek ning kandungan bahasa Arab napa? Janin, mergo rongke rong. Wong sing masturul akli akale ketutupan jenenge majnun. Lah barang ra ketok ya jenenge. Mulane iblis iku ya jin, wong ra ketok. Tapi nek tenggene fikih ora kulino, mergo mun kadung jin iku kok beda ben apa? Setan. Padahal ning Quran jelas illa iblis kana minal jinni. Dadi sebagian ayat tuh illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amir rabbi. Lah nek ngono iku maknane ngene namane illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah sange makhluk sing ora ketok. Ora iso maknane kana ana sapa iblis minal jinni bagian sangka jin. Berarti ana kelompok iblis sing habitate nginduk ning kelompok padahal iblis mbek jin senior itu. Kok roh tanggal iblis kok kada pinter. Dijawabke iblis kok udah kenal. Lah ya ning sebagian Quran ana illa iblis kana minal jin. Mulane ngaji dadi jin niku ya sapa ya ora. Mulane min syarril waswasil khannas ya minal jinnati. Lawan nasi ya diatafno ning jin. Nah kowe lah kadang ya ronto minal jinnati. Lane ngerono wong edan sithik-sithik edan jare wong muni apa kejinan. Ya, napa? Nek manane ya ifritun minal jinni ya jin niku jare sinten? Tafsir Sawi ya huwa al-qawiyul syadid. Huwa al-qawiy syadid. Wa ta ifrit utawa jin ifrit itu al-qawiy sing banget kuwate asyadid kang banget rosane. Maksudnya ifrit itu. Pokoke sampean nak takoki wong kelompok iku pira wis pokoke setan. So ya ana istilah jin. Jin itu sapa? Ya pokoke makhluk iku ana sing jenenge jin. Tapi ya ana sing
Manusa ya ana sing jenenge jin ya minal jinnati. Lah pase piye ora ora. Lah kok ora pangeran kontrolan. Wajan ngoten niku tenggene Quran nggih ngoten niku wa kadza jika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Jadi Allah mesti gawe musuh para nabi. Musuhnya sapa? Sayatinal insi. Jajal saiki terjemah setan-setan manusa. Saiki manusa iku sudah dadi setan orang ayate sayatinal insi. Ayo. Kok sampean kategori ini setan apa manusa? Manusa, tapi nak kelakuane berdua ya sayatinal insi. Setan-setan malah jos tenan. Setan asli iku ora doyan dhuwit. Setan manusa parah. Setan asli wacana bismillah melayu setan manusa. Ibu-ibu ibadah bareng. Ana uta ingsun atika iku bakal nekakno ingsun ka ing sira bihi lan aras qabla entaku masdirnya ngadeg panjenengan makomi saking tempat duduk jenengan. Allah dikang tajlisu kang lugu panjenengan fi ing dalam ladiril kodok krana ge keputusan. Bahwa tilungkul minal godat saking isu ilanis sinahari tumuka maring rino. Dadi rodok suwi. Esok sampai separuh nirino. Berarti nganti jam 09.00 napa jam 10. Berarti 3 jam. Kulo sanggup nekakno, tapi ge beri waktu sekitar 3 jam. Wa inilah saat temen ingsun alaihi ala itianil arsy iku laqawi yen yektine sing kuat alhamdulillah arsy amin untuk nek dipercaya. Alama ing atas perkara fil arsy minal jawair sing pira-pira mutiara wa ghairan jane jawair. Saya kasih kepercayaan itu jelas. Wis gowo plus dunyane ra ono sing ceblok. Geneman kok ngono. Dadi plus isine ra ono sing napa? Ceblok. Niku alama fihi minal jawahir wa ghairi. Qala Sulaiman uridu asra min dalik. Aku keharap lebih cepat daripada itu. Padahal mau tolong jam kurang cepat. Cara saiki nganggo leler barang malah suwi ora bar. Ngangkati barang cara saiki nganggo napa? Leler gak. Riyen Efred mau cukup butuh waktu sekitar 3 jam. Lah esuk nganti nisfin nahar terus sekolah dawuh sapa ladi wong indau kang ana ing sadike ladi ilmu te pengetahuan lan kita bisa nging kitab. Al-Munazali kang dendono. Wa ladi Asif bin Barkhiyah. Mriki umum maca Barkhiyah ta Barkhiyah? Barkhiyah iki. Wes wong umum Barkhiyah bin Barkhiyah padha ora roh KTP-ne ora roh aktene wis Barkhiyah iki. Wong maca terjemah bingung perkarane jenenge wis beda. Kana ana sapa Asif bin Barkhiyah iku sadiqon iku kanca ya kancane Sulaiman ya alam ngerti utawa siddiqon iku banget bener sami sadiqon to napa siddiqon wong sing banget bener. Atas ula ika humus siddiqun nawa ula ika humus siddiq. Di sotik ku kanca sing bener. Nak siddiq banget bener ya. Lane Abu Bakar as-siddiq. Nah kowe ya sotik wis apik napa? Wa kunu ma'as sadiqin. Makome kula jenengan wa kunu ma'as sadiqin. Tapi urung siddiqun. Urung napa? Siddiq. Ora usah pas siddiqot, paham ya? Sesuai wa kunu ma'as sadiqin. Was-sadiqot. Mulane lereni iki pokoke sing wis pidato ngono ya keben iki sing nanti ngaji kula lereni iki nambahi wal muslimin wal muslimat lereni mon. Atok niku lereni iki mari sesuai Quran nak sodikin sodiko solihin niku mon iktifa terus napa mon mantul kula lah istimale Quran niku anggar nyebut dhamir mudzakkar seringe otomatis nglebokno napa muan. Kana ana sapa sinten Asif bin Barkhiyah iki sadiqon iku to sadiqon iku banget bener. Ya lamun ngerti sapa Asif isma wa asmane Allah azami kang Allah dikang idaja nalikane udah donga sapa Asif bin Barkhiyah bi iklan tadi aja apa mengko nyembadani sapa. Mulane dadi mitos wong sing ngerti Ismul Azam setiap donga niku langsung kesembatan. Iku mesti jare wong jajal iku sing ndi. Pokoke ning 99 iku lah diacara mesti kena. Nek mesti ning 99 diacak kan mesti ana sing kena. Nyatane yo tetep dono. Tetep do ngobos kan? Nyatane do ora mandi sing juga yo melarat nganti saiki nyatane. Atau kula pokoke Ismul Azam wae sapa yo wae sing disebut Quran niku wae sing duwe. Lah wong liya duwe. Ya anak pas wae duwe nek ora ya ora. Wangel temen. Ana uta ingsun ku atika. Iku bakal nekano ingsun ka ing jenengan Sulaiman bihi lan arsi Bilqis. Qabla yartat dirento balik ile kamaring sira portor fuka apa kedepane panjenengan. Pokoke jenengan urung kedep bar kedep iku wis. Mun jenengan delok teng langit napa melengak wonten. Mungkin bar melengak di samping Anda sudah ada arsu napa Bilqis. Idza nadur tanalikane ningali panjenengan bihi bitorfika ila sein maring perkara.
Pakola mengko dawuh sapa Asif lagu maring Sulaiman undur ila sama. Ningalono sira ila sama maring langit. Panadara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama. Strawberry wis bingung to. Panadara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama, ilaha maring sama. Sumaruda mengko dibalekna sapa Sulaiman pitoro fihi ana ing fitor fihi. Ing pandangane Sulaiman fawajatahu mongko metuki sapa Sulaiman. Bu ing aras niki ora ning ada bener Bakarim pendiri Pondok Lirboyo. Mun kula ngaji hari ini spesial urusan nahwu ya, urusan nahwu ya. Bakarim niku pendiri Pondok Lirboyo, muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Ana sing ndang Mbah Manaf, jenenge Bakarim. Ngono niku yo niku nggih Fuad. Ana sing nulis Manaf bil fa, ya ana sing nulis bil ba. Jadi biografi ini Bakarim Manaf bil fa. Ana sing nulis napa? Bil. Dalam anane ya padha terkenal ya, Manaf terkenal, Manaf. Kalau nanti mau tentang biografi ini Sirajul Talibin, takrite ini termasuk Mbak Abdul Karim dalam miring mana Bilba. Ini sing cetakan itu DKI. Ono sing muni Mbah Manaf, masih bener iki. Mbak Karim mboten kersa ngrujukno dhamir. Jadi santri sak menake termasuk santrine guru kula Bang bener. Wa te mengkono iku lagu kedue mengkono, wa hum te wong akeh iku lagu kedue wong akeh. Gak tahu jadi kayak gitu. Tadi kan santri ini sing rontok nyun saya usir rontok beling-beling guys. Mbah mengkono. Jadi cara kita pikir loh ora bulet to. Faqala lahu ungzur fanadzara ilaiha sumaradda bi tarfi fawajadahu ora rujuke ning aras kan. Mboten mungkin kok rujuke ning Balqis utawa ning sinten? Sulaiman. Jare alasane Bakarim ad-dhamir fid dhamir wa famal lam ya'rif fid dhamir falaysa lahu dhamir. Dhamir iku ning ati, sing gak ati ya ora duwe napa? Dhamir. Dadi muridé ngrujukno dhewe-dhewe. Lah muridé rata-rata ya ora anut, perkarane angger ning masyarakat kok ngrujukno ngono dianggap gak roh. Sing bawa timaskur wa ketimaskur ka ilahi lan mare maskur soe. Dadi mus masyhur Bakarim. Lah, kiai paling ahli merujukno sing paling masyhur nggih Kiai Zubair Abe Bangun Mbah Zubair. Niku nak ngrujukno niku tahqiq. Wong ngukur santrine alim ora nek iso ngrujukno, nek iso napa? Nek iso ngrujukno marji undom. Niku kudu detail, kudu napa? Tapi sak detail-detaile tiyang niku mesti ana sing ra kena dirujukno. Iki perkarane kakean domir jejer. Ya contone subhanalladzi asro, aku tak bedhek iki wis kaya kiai sak donya. Kulo nu nate maca teks tafsir sak donya. Iki beda-beda. Pateng mriki nak rujukno sebut kiai-kiai sing biasa pidato utawi kiai-kiai lan subhanalladzi asra bi abdihi kelan kawulane Allah. Terus lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu kang maringi berkah ingsun haulahu ing seputare abdi apa abdi aqsa. Gak umume sing Sitakso berarti domire wis loro beda. Sitok Kanjeng Nabi ujug-ujug kok balik nang Masjid Aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu ayo hune balik ning sapa? Supaya merono ingsun hu ing Masjid Aqsa ta Kanjeng Nabi. Tenan yakin? Berarti bar Aqsa Nabi. Innahu Nabi ta Allah. Allah kan. Ayo domir telu padha mufrad mudzakkare. Sitok wae Masjid Aqsa. Sitok wae Kanjeng Nabi. Sitok wae apa? Nak pancen ngono tenan lho. Ya kayak gak tau mikir tok karo. Ngaji sing ngaji khataman temen enggak iki ini amin. Ngaji ra pasaran kiai itu tukang gocok yo ngajine barokah amin. Aku lho orang tahu muni amin bengok-bengok perkara anger eskal yo. Amin piye lebah iki lorong tuntas. Akhirnya agar ngaji pula terus. Agar kiai ini mah muga-muga cung yo muni manfaat paringi foto nah ora muni amin. Mbah nerangno urung tuntas. Foto. Mulane kula akhire alim ngeten iki ya barokah ora pati oman amin ngrameni niku mboten. Lha iku ono ulama sing protes ora ono ada dhamir ning balaghah telu kok. Jejer kok marjeke. Mulane ulama sing maknane ngene, alladzi Muhammad iku sapa? Abdun iku sapa? Alladzi barakna haula. Muhammad iku wong sing ning sekelilinge iku tak barokah. Sekelilinge Nabi ku ya Abu Bakar Umar macam-macam. Dadi linuriyahu terus balik ning Nabi yo pantes kok. Haula wis. Barang haula Masjid Aqsa linuriyahu ing. Iya kan?
Bu jare sampean kan haulahu Masjid Aqsa. Ya ya ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu. Terus li nuriyahu bal ini nabi innahu. Oh, bener makare timbang resiko. Barokna haulahu ing sepurtare mengkono. Li nuriyahu sebuah merono ingsun hu ing kono. Timbang nyebut keliru pokoke mengkono. Mengkono sapa ya mengkono-kono. Koi ad-dhamir fi dhamir wa malam ya'rif fi dhamir fa laysa lahu. Wah, Mustafa dong, gue tak bedai nak iso jawab. Kali Mustafa dolan mbek aku. Mustafa, Zaid, Umar iku bareng. Ya, Mustafa, Zaid, Umar iku bareng. Kebetulan sing Umar iku putrane guru. Mustafa terima kanca. Ngono Mas. Terus aku mending ngene mbek santriku. Jong, engko nek ana Mustafa, Umar, Zaid teko, hormati jeng yo. Jupule sing dihormati tenanan Mustafa Hamzah. Aku kan betul, cek iku apa kelatokan tok ibu. Sing perempuan itu sing guruku, putrane guruku, misalnya Umar. Ana santriku sing luwih pinter, paling sute iku Umar. Ku sing loro iku kanca biasa, siji tok putrane gurune. Jebule bareng dihormati Umar tak apa kok cek goblok kabeh ku pramu kudu hormati dulu kan. Ana murid dake tes telu hormati kabeh aman. Jadi mengkono. Nanti terus cara domir jak itu dua amrun wa bakrun pokoke Pak Akrim huhu iku ning diam ning mengkono. Mengkono sapa mengkono-kono sapa. Lha iku resiko domir, resiko nopo? Mulane kok domir teng mriki awal-awale Sulaiman sinten? Sulaiman, Asif, Aras. Fakola mongko dawuh sapa? Asif jelas lagu maring Sulaiman unzur ilas sama. Terus fanadzara mongko ningali sapa? Sulaiman jelas ilaha maring sama. Sumarada mongko dibalekno Sulaiman bitorfi ana ing mripate Sulaiman mesti kedep. Fawajatau mongko metuhi Sulaiman hu ing aras jelas. Apa dimaknani ngene ya hu ing fawajatau mongko di sapa mengkono hu ing mengkono mong dua alatin salana benate ning ngarepe mongko Yesus. Terus gua setuju. Nah ini solusi. Angger sampean ra iso domirno muni mengkono wis makome kok Mbak Karim ngono ae. Lah kita warai ya. Nak pinter ya ana sanate, lan ora iso ya ibu-ibu. Ibu-ibu duwe sanat wae terus mengkono. Makanya nah ulama saniki tafsir saniki nggih misbah niku Profesor Baikuni napa-napa nak nafsiri malah ngeten. Nabi ketika Mi'raj itu kan diterbangkan ke langit. Dengan kecepatan sekian itu kalau manusia biasa pasti terbakar karena kecepatan. Makanya Allah di barona haula itu di sekeliling Nabi dilindungi Allah. Buat dipasangi silikon, pokoknya akhirnya Nabi juga pecah. Karena saya malah tok kono barang malah bingung kan. Modal arah wae sauni-unine kono bos. Jadi Allah di barona haula dan Nabi ketika terbang ke Aqsa dan ke mana Sidratil Muntaha itu sekeliling Nabi dilindungi. Diberkahi maksudnya dalam konteks ini ya Allah ulama sak dunya oleh domirno kok beda-beda akhirnya aku tersanut sing kuno ae sing telu beda kabeh mang haulahu Masjid Aqsa linuriyahu Kanjeng Nabi innahu Allah malah apik keduman kabeh apik bicara si akil kalam bahasa Arab aneh domir kok selang-seling apa. Tapi kiai mriki nak manani umume ngoten daerah mriki. 3 niku. Beda-beda ya. Ya wis sanut umum wae. Soe adom be fidomir, famalam ya arif fidomir, balisa lahu. Soe domir ning ati sing ora duwe domir, ora di ati ora roh. Mulane ana wong telu cengkok teko ya kok hormati ya. Sampai sing sitok jebule delok sing penampilan iki jenggoten khusyuk mesti wong top. Pilihane Mustafa. Ini keliru. Mana sing pilihane Umar. Kok putrane gurune. Ya sapa padha ora mengkono wis bener sing santri mau. Telu untuk kabeh. Berarti kabeh. Berarti yang pun, Pak. Piro kabeh, Pak. Oh iya ya, mesti bener ya. Fafi nadzorihi ila sama. Mongko ing dalem maudhu'an benatihi. Maudhu'an den letakno benati ana ing ngarepe sinten iki? Mengkono sinten? Sulaiman iki jelas Sulaiman. Fafi nazarihi mongko ing dalem oleh ningali Sulaiman ila sama maring langit.
Pengkono terus malah repot. Ta'adu sapa asif bismil azam kelawan ismil ayat yang tenekano sapa apa bihi kelawan ikilah aras fahasola mongko hasil apa etian. Nah niki domir muwazza. Fahasola mongko hasil apa aras apa etian? Etian. Ayo latihan kaya zaman cek sinau nahwu ngene Gus. Makome per malah cek sinau nahwu. Fahasola mongko hasil apa etian? Dianjaro gamane telu maku apa aras. Oleh lumaku tahtal ardi on. Bian lho. Iso wae ngono, iso wae ra liwat ngisori bumi anak-anak Pak Imam Suyuti. Cek liwat ngisori bumi, cek dhuwure bumi, sementing kaifiahe kok apa sing pirsa, pokoke ngerti tok, ngerti napa? Bianjaro gambare. Gambarane yen to lumaku apa ikilah aras. Nggih, oleh mlaku tahtal ardi ana ngisore bumi. Ya pangeran iso wae ora usah takokno carane piye? Ya carane ora. Pokoke ujug-ujug lha ada takok carane aras teko sak kedepan kok Sabak kok Yaman tok Budi Palestina utawa kok Wonosobo tok Budi Sleman. Ya rasa takono carane lan aku ngono takok carane sesuk takok carane Allah ndak kok bumi supaya ra ceblok iki. Wong bumi nak mbok delok ning galaksi mubeng ning awang-awang. Ora mbok takokno Gusti carane sepundi kok mboten ceblok. Lah nek manusa ora tau roh carane pangeran. Bianjara tahtal arti hatta naba asiga napa iki tukul apa malah Imam Suyuti wana nek temene nabah muncul apa ikilah aras tahta kursi Sulaiman ana ing ngisore kursine Nabi Sulaiman. Ada tahta kuwi aneh-aneh wae. Mosok aras sakmono gedene muncul ning ngisore kursi. Lah kursine gedene sepiro. Aneh-aneh Imam Suyuti wae sus. Modho ra ro mbok kono. Wae cerita-cerita ngeten iki rata-rata ni Israiliyat. Yes. Kue muni yo oleh, muni ora ya. Wah, kula ni buatan sulatan Imam Suyuti. Kau edah teng ilmu hadis tunggal. Wah, angger cerita mun sedetail ini dan dari Bani Israel, dawuh Kanjeng Nabi la tusaddiquhum wa la tukaz ibu. Kue yo muni yo muni ora. Sepoke barno ae, pokoke la tusaddiquhum wa la tukaz. Sing cerita tafsire lho nggih, boten teng Qur'ane lho nggih. Quran mau cerita nak aras itu didatangkan, tapi cerita ning tafsire luwih dramatis. Luwih napa? Nah Qur'ane ketikane standar, pokoknya aras iku teko. Mbok tekane kapan, pokoke teko. Tapi nak tafsire kan luwih napa? Luwih dramatis. Lah nek bangsa dramatis iku dawuh Nabi la tusaddiquhum wa la tukadzib. Ya ini pun standar ya. Jadi Qur'ane mesti bener ya, tapi nek tafsire wis bulet wae kados wae. Sing Profesor Bekuni darani khaulahu itu sekeliling Nabi. Baru Nabi itu dipasangi semacam silikon sehingga agak terbakar ketika terbang ke ono ulama malah yang tenang-tenang. Nabi itu hakikatnya tidak merah, hanya rohnya saja. Jasadnya di rumah. Bar saya malah ono bar. Paling enak ki mubalek, anut mainstream ngono ae, anut umume wong akeh. Dadi gak mikir iku ngono. Alhamdulillah salat sangko 50 ras itu 50 karek mau 5. Nah iku malah penak iku wis. Pokoke kok mikir terbangnya barang sementing kesimpulannya jadi napa? Jadi napa? 5. Alhamdulillah. Namun kenapa? Gangsa. Tapi ganjarannya tetap saya. Kumpul nikmat paling ageng wis iku penak iku saman iku saman. Ora cerita haulahu barang ana linuriyahu malah. Keliru kabeh domi. Falam maru'ahu. Mongko sumangsane ningali sapa Sulaiman bu aras itu hati-hati amen sesuk kok katut kula ndak mikir domir Pak mustaqir ran hale tetep ono sakinan hale tetep endawu ana ing sandinge lah niki bener melane kula bener kula kan mestine aras sing gedhe iku muncule indahu ora kok tahta wonten tafsir kan. Ya hatta naba tahta kursi Sulaiman wong aras kok muncul ngisore. Iku kursine gedene sepiro kok gitu. Ya nek ning Quran kan falamma ru'ahu mustaqirran inda aras ku muncul ning sandinge ya pantes lah sandinge kok ngisore iku. Tapi dibantah Imam Suyuti kualat. Tapi aja bareng aku terus malah aras jelas iki ning ngisore takbire tahtabar kono takbir bareng. Ya pokoknya angger cerita wis kedawan nggih. Niku dawuh Kanjeng Nabi nggih angger cerita mun kedawan niku pun Israiliyat.
Pokoke la tusaddiquhum wala tukat. Wis kedawan nggih, tapi nak sing jek standar nggih. Ya standar. Mulane nak istilah Quran apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya nah dawe Nabi la tusaddiquhum kaya aja geman benerno ahli kitab, tapi ya wala tukadimu aja gorohno engko nang jebule. Nang jebule napa? Di Kanjeng Nabi riyen ya ora mesti tegas. Wong saiki hukum itu harus tegas. Kalau iya iya, kalau tidak tidak. Lah ora perlu tegas kok kon apa? Pala mara'ahu mongko pangsane ningali sapa? Sulaiman hu ing arsa Bilqis. Berarti roh Borobudur nak cara cerita sing wingi. Iku dadi akhire iku dadi aneh-aneh. Pala mara'ahu mongko pangsane ningali sapa Nabi Sulaiman hu ing aras mustaqiran hale tetep sakinan tegese tetep indahu ana ing sekelilinge atau sandinge Sulaiman. Pokoke ora ning isore. Kala dawuh sampeyan tak critani ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku korban cerita Sulaiman. Nggih korban tenan. Wong Yahudi seneng Madinah itu terpelajar. Terus cerita kerajaan Sulaiman itu berlebihan. Bojone wake, pasukane wake, berlebihan. Ketika dengan gaya berlebihan itu nganti wong Yahudi ku yakin nak Sulaiman itu raja. Wong Nabi kok ngeloni wong 1000. Wong Nabi kok kegiatannya amen baris. Kewan-kewan diundangi terus dibaris. Iku Nabi ora kegiatane dakwah kok amen baris oh. Kewan bojo saya. Iku terus jadi fitnah. Sehingga ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman mimbainil anbiya, iku wong Yahudi ngritik. Ungdur ila Muhammad, yadhkuru Sulaiman ma'al anbiya wa ma huwa illa sahir. Delok le Muhammad kancamu, balamu, ngono kok ngaku nabi. Wong Sulaiman kok diarani. Nah, akhirnya Allah nurono ayat wattaba'u matatfus syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihr. Mulane kula tak terangno wae. Mergo cerita berlebihan terus dadi bulet. Misalnya kayak santri-santri diratin Nabi Sulaiman berlebihan. Manuke wakeh kewane akeh ngomong-ngomongane ambek manuk. Manuk iki ngene tukaran didamekno terus dari suwe-suwe santri sing ahli fikih. Kapan dadine nabi kok kegiatane men mbek kewan terus malah repot. Mulane kula sebagai wong alim ya keberatan nek nang balik cerita Sulaiman semut ngene betul. Kula sing wong alim usul fikih terus bingung. Kok dadi nabi kapan caca kok ora mulang-mulang qiraat ta ikra. Wah geger mek kewan. Wong kewan wis ra mukallaf lha apa menjak omongan wae ora ana hisab ora ana swarga. Kene sebagai wong alim kan bingung. Dekne wong ora alim ya ora bingung cerita tenang wae dekne. Lah ya kewan kok dilibatno terus lha apa wong mboten apa hakikate nggih mboten ngoten. Nggih Sulaiman iku sering dakwahi manungsa termasuk dakwahi Bilqis. Iku ketok nabi nek mergo dakwahi. Lah iku bener. Soal kewan-kewan liyane iku mbaturi maca tasbih kaya zaman Nabi Dawud. Wa tayra mahsyurah kulullahu awwab. Istilah yusabbih nabil asyi wal isya. Wis ngono kok. Lha ada pernah cerita-cerita berlebihan semua macam-macam. Kemudian nak cerita Nabi Nuh. Kewan loro dijupuki kabeh, tangan kanan untuk lanang, tangan kiri untuk wedok. Wong dikandani ra oleh hubungan intim sing melanggar asu ya. Iya Mas ya. Lagi pasutno nak kawin ukur-ukuran bodho wis wadus. Kula ora roh nang nganti tok kono-kono iku terang. Kula sing wong alim ora roh kok dekne ra ngalim roh. Sing melanggar apa asu kok. Nggih. Sing tak Coba kucing, kok orang sing kenal ya. Atuh be kucing tak kucing tok apa sudah. Atuh be kucing. Mboten sing melanggar akhir hubungan asu ya. Ambek kucing ya. Lan aku kucing dicoba terus akawin bengak-bengok. Oh no. Lah nek ngono-ngono iku wis pokoke laku sediku. Ala juga. Tak takoki. Lah cerita sak benere piye Gus? Seru, koyo seru. Lah seru piye pokoke. Perkara des turitane wis do didi wis lho. Nah, wis wae ngoten niku. Lah pancen iki kuwata sangat. Ngene wae nganti saking banjire cerita Bani Israel teng Budi Madinah. Nanti Nabi Sulaiman udah dikorban dia mergo karena terlalu kuat. Sehingga nyuwun sewu muk disangka sebagai penguasa. Ketika Nabi Muhammad nyebut iku nabi malah dinyak wong Yahudi. Delok Muhammad wong Sulaiman kok dianggap. Nah, kira ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Hakikate Sulaiman gina. Nggih.
nabi, kita yo yakin Nabi Sulaiman nabi, orientasine yo dakwai tiyang supaya masuk Islam. Mulane mengke tengguri wonten ayat wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman adalah orang yang menghentikan Bilqis dari sifat kafir. Nggih wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman itu siapa? Orang yang menghentikan Bilqis dari menyembah selain lah iku ketok nabi. Coba amen cerita kewane sembok to. Ya pancen nyata, Sulaiman nguasai kewan ya nyata, tapi ora usah mbok dramatisno sing ngono berlebihan. Sing perlu berlebihan gini wa saddah. Maka nasta'budu napa? Min dunillah. Sulaiman berhasil napa? Ngislamno sinten? Fala maro aku monggo semangsane ningali sapa Nabi Sulaiman ku ing mustaqiron ingkang napa manggon sakinan indah. Kala dawuh sapa Nabi Sulaiman hadza min fadli rabbi. Hadza utawi kele jan teksena ka ana limaring sun pilan ada sing fadli rabbi iku fadhole pengen. Asif bin Barqiyah ora usah tersinggung, nek dene wali ora usah tersinggung. Ngongkon-ngongkon tenan jebule ramuni matur nuwun mukni bareng klik pinggire jare pangeran, jare Nabi Sulaiman, wah iki fadhole pangeran iso. Dadi Asif dibarok. Ora kok kowe kok hebat ora semeneng ae Sulaiman. Hadza min fadli. Dan Asif wali tenan ya ora tersinggung. Orang saiki yo ngamuk. Iya ora nyebut aku sik. Hadza utawi nek ana aras lima ring ingsun bihi kelawan ikilah napa? Napa kula rusu Asif. Kula yo ora roh. Sampeyan nak rujukna kula ku Asif napa Nabi Sulaiman? Apa beda-beda neh? Aduh ora roh. Falam mara aku mustaqdiran inta kula Sulaiman mau nggih? Sulaiman apa Asif? Sulaiman di sana tuh kaya Kala dawuh umume piye iki ngrujukna sinten? Sulaiman. Kala dawuh sapa Sulaiman hadza utaiki azan libi min fadli rabbiku setengah. Utahe nekakno li keding sedhikan aras min fadli rabbiku setengah sangge anugerah pangeran ingsun. Allah nak maringi anugerah tujuane liya bluwani. Supaya nguji sapa wa taala ning ingsun, ai liyaqtabironi supaya nguji sapa wa taala ning ingsun. Ingsun diuji intine aashkuru am akfur. Ashkuru ana ta nyukuri ingsun bitahqiqil hamzatan ashkuru wa idalisani ati alifan ashkuru wa tasbiha lan nasilna alif wa idkhali alifin bainal musallasin titas il wal ukhra lan ya wa tarki lan tinggal idkhal am akfuru ta ngafiri ingsun nikmata ini kabeh nikmat sing diparingno Allah ning aku pilihane loro ashkuru am dadi kafir ora mesti kafir keluar saka Islam kadang kafir maknane mukabile lawane kata syukur nggih kados niki ashkuru am akfur kados la in syakartum la zidanakum malaing. Dadi kata kafir ora mesti seru keluar saking Islam niku mboten. Wah wong-wong saiki ora tau ngaji. Bermuni kafir maknane keluar saking napa? Islam. Mboten mesti Quran piyambak bahasane kata kafir ora mesti keluar saka Islam. Nggih kados ni askuru am akfur. Kados Nabi Musa ngendikan apa la in syakartum la zidanakum walaing kafar. Jadi maknane kafir itu kadang perbandingane boten syukur, ya boten apa? Syukur. Jadi kafir itu kali ada kafir ekstrim yaitu bandingane mukmin. Nggih kafir versus mukmin, nggih niku ekstrim. Mukmin lawane kafir. Tapi ana kata kufur bandingane kufrun nikmah ambek syukrun nikmah. Ngono kudu ro. Am akfuru to ngafire ingsun nikmata nikmat. Wa man tisabane wong syakara nyukuri sapa man hakikate fa inna yashkuru bi nafsi. Monggo ang mestine nyukuri sapa wong di nafsi. Terus mungkin iki barokah sekilo tutup ngangge Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.